Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu pamirsa, kepanggihan malih kalih kula Andika Permana. Kula Antara Santoso. Ingga badhe ngaturaken pawarta bebagan Pekan Bakti Pekalongan 2019. Hari iki dilaksanake tanggal 4 Oktober nganti 8 Oktober. Pekan Bakti dibuka jam 10 nganti jam 9 bengi. Suasanane Pekan Bakti iki rame banget saka dina pertama nganti dina terakhir. Isine yaiku ana sing dodol batik, mukena, klambi lan liyane. Ana juga sing dodol panganan. Temane Pekan Bakti iki yaiku gemerlap batik menyulam tradisi pesonanya menjadi takhta ekonomi bangsa. Pekan Batik dianakake kanggo mengeti Hari Batik Nasional tanggal 2 Oktober. Kegiatan iki dianakake dening pemerintah. Ikut suasanane. Kulo Widawi Wijaya, saat iki kulo ing Pekan Batik Pekalongan 2019. Saat iki apa kulo badhe ningali apa wae sing ana ning Pekan Batik iki? Not trying to be in there, not trying to be cool, just trying to be in this. Tell me how you do. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel. Pekalongan, ini sing murah. Ibu, dodolan ini pirang tahun? Lali, Mbak, aku kongin.